Mas Malvin, Mas Slamet. Ayo, wani ora? Lo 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 lo. Masuk ke studio satu ya bro ya. Manu eyo po, manu manu po jang, ning cuan ning wite gedang. Comenco, comenco, menco ni yang tukang gandang. He sawang beda, cengkele nangi manek. Ngalor bali nengitul, iki awor sesok ra kumpul, pipimu ana upane, atimu piye rasane. Ya ngono dik, aja ngono dik, ngono ngono aja ngono. Sawong galeng ati pondrong karo dilile. Jolali limo, ayo konco bangun koro. Abang ono ijone, jati ganggu ono sing duwe. Ya ngono dik, aja ngono, ngono ngono, aja ngono. Sawo kletra, yen rang letra ora sawo letra. Ayo mas yo, digondo yo. Ayo ye. Manu ayo po, manu manu prengce, mencloning tukang panje. Iya iya iya. Tan Bali ngulon setiane opo kelakon blarake disampirke omae cerak ora ngampirke. Ya ngono aja ngono, ngono ngono aja ngono. Sawong galeng ati pondong karo dililing. Ayo yo, ewer ewer yo. Ya, sawer sawer yo. Jengkele tangi mane. Mak lampir rak simbae grandong mungsuhe para kiai. Nggonku mikir nganti mbok. Ayo selamat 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 selamat. Mondak gawe
gelane ngati ya ngono dik aja ngono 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 aja ngono sawo kletra ajeng gelek bali o Bandu-bandu jala Menceloan ning Sopet Bu, kene ya gelem lho bu. Aku murung di sangone lho. Selamat tak, liatin minggu. Sawong geta Jengkele Ku seneng rakyo sepedan deh sayang sithe perkone polong aku seneng karo slirane sayang sithe duwe wong ya kones ya nenes kones kones sasolae sawong gale ati pondong karo dilile. Oke yo. Harum kendur yo kendur manu yo po manu manu podang mencelaning wite gedeng cemencel. Ayo sawer sawer yo. Mencelaning tukang gedeng. Yo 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 yo. Iki gending opo nek ra kleru ala gondoreo gendenge gondoreo sing ki gondo anake sapa ya kones nes ya nenes nes kones kones sasolae sawong gale ati gondo karo tilile harum gondo rio gendo manu eyo po iya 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 manu pranca mencroni tukang panca cobeng selo oke yuk tan kali rakyo kulon kali arep nyabrang rana uwate tan gemati kulon gemati yen tak timbang podo abate ya ngono ya ngono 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 aja ngono sawo kletra ajeng gelek bali omana ayo yuk harum gendur iyo gendur manu ayo po manu manu podang mencloni tukang gendeng comenco comenco mencloni tukang gendeng ris irisan telo dicampur pelem kuene iki gendinge apa iki ngono gending gondoreya gendinge gondoreya sing di gondo putrane sapa iya kones iya nenes kones kones
sa solae sawong galeng dipondong karo tililing haram gondolio gendong manu eopo manu manu perancang mensanding bukan panjang karang pandan rakyat tawang mangok ajar kenal karo sliramu cendok eti ukir pitu suara ketok neng sirah ngelu yo ngono dik ojo ngono dik ngono ngono ojo ngono sawo kleta ajeng gelek bali o maneh haram gondorio gendut manu iopo manu manu bodang mensoning witi gedang gagasan rakyo kalonggone duwe gagasan sajroning ati papat tojo lali limo ayo kanca mbangun budaya aja ngono aja ngono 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 aja ngono sawo kletra jenggele dali omana ayo yo ae ae yo ake ae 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 arom kondoreo arom manu eopo manu manu sriti enclo aneneng pinggir pare aja menclo pinggir pare menclo aneng aku iki sawok ngaleng digondo karo tililing nes konas nenes ayo yo turi ra gelar wono tak kandhani kowe ora bisa gagasan go kalong iki duwe gagasan sajroning ati ya ngono no aja ngono no ngono ngono aja ngono ayo yuk
maneman. Andan sik mandek sedilu engko diterus kene. Oke. Okay. Yuk, Mas Orjen siap yo. Nah. Ayo Sel. Kowe iki kok iso dadi penyanyi kok iso yap-yapan rono rene roro rene iki prasenene mbokmu kowe iki. Ora, aku ngelain kok. Lho, lho, ngono kuwi lho. Kok tak andake iko lho kowe. Sembrono kuwi. Kula dereng mampu, ya Allah. Aku munggah segera disinggahno. Ya lho, Ko. Ati-ati nek mabuk lho, Ko. Tangkami lho, Ko. Ngombene coklat-coklat jaman biyen jenenge vodka lho kuwi. Mboten iki teh manis kok. Seger. Tak wacane. Teh manis tak semanis teteh Mbak Iki. Ini iki paringe lagu napa Mbak E? Ada mau request lagu dangdut? Mau request monggo. Nyanyi dhewe ya oke. Monggo. Pripun Mas E? Kelam. Sewu kutha. Sewu kutha kono. Kelam kene. Kah gak dungu kupengku kok Mas, rada budek ya aku. Engko bali teko kemek sorote hati ya. Apa Mas Bro? Sik, tak medun. Parani. Kabeli. Oke, kala-kala sing kene kolore. Jikono Mas. Kowe aja kulino nibake pentolanku lho kowe. Nggih, minta lagu apa Mas gak krungu? Raib. Raib Mas, lagune sing piye? Aku ngerti. Aku ampun nek Raib lho. Ampun, diganti mawon Mas. Aja Raib ilang, Raib kok. Raib ilang lho Mas, aja ilang. Ganti mawon napa ngeten? Nemen apa nemu ngono kuwi. Nggih. Nah. Nemu. Oh nggih. Yeah. Mas en apa diganti mawon? Kerinduan. Bojo loro, bojo biduan. Ada lintang asmara juga lho sini. Iya. Oke. Diganti nemu rian nggih dari Bu E. Nemu Mas Bro. Panas. Alah panas yo ora apa-apa. Lho kowe nek munggah entuk saweran lho, Sel. Hah? Nek munggah entuk saweran. Ayo jatelah medung no jodoh. Gaji buta iki ayo. Mangisor. Matur suwun Gusti. Pon maringi sing kemati yo muslirani ngobati ati kang sepi manunggarasa budaya bro suwun Gusti pon maringi sing yo jararane medun yo ngobati ala pergi ono kowe sing oke yo. Dan, dan, urung, urung kaya. Madun, ayo madun, yuk. Golek receh, sangune Bali nduk. Dahumu kowe, pasah hati ambil. Pacar sing tresnani tinggal aku golek liyane tetamu dadi tombo ngobati ati sing ora muga ikhlas mampu tekan besok nanti itu. Oke yuk padiko oi ae ae ae
dari bapak yang punya gawe minta lagu apa? Bapak ayo, bapak Eriyo, monggo. Yeah. Lagunya apa pak? Oh, om buatan pun marem lagu. Engge, tadi ada bujo biduan mas. Yo bujo biduan yo. Sek dulu tak ambekan sek. Ya sel yo, tanggapane murah, iso dangdutan. Bisa dangdutan. Piro Mas Joko? Piro? Pedes mencret payung. 500. Panjere. Ulah balik. Iya, pokoknya nggih Pak nggih sing penting kita kan nguri-uri budaya Jawi. Ya ana jawane, ya ana dangdute, ya ana jararane komplit. Mengke nggih wonten atraksi jaran dore. Oke, siap. Ada reog Ponorogo. Nanti adiknya yang ulang tahun bisa naik reog Ponorogo. Siap. Setelah lagu dangdut habis itu lanjut barengan ya. Oke, siap. Ya, arjine pin gak nganggur ben tak kepajang. Ora to ora angkat mau mbut gawe lho ya. Oh iya, nggih ben gak kepajang to. Iya, ada bojo biduan. Biduan. Kita goyang lagi bro yuk. Ayo coba. Oke oke. Manunda. Roco. Bu. Goyang. Iya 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 iya. Lentang satu senang lan kerep urik-urik.
Matur nuwun ya Sel ya. Terima kasih ya yang sudah nyawer. Mugi berkah samudayane ya Sel ya. Nek turah-turah sing akeh ben iso tindak nang Mekah. Amin Allahumma amin. Dua lagu sampun katuran. Kalajengaken nggih menika wonten kiprahipun Bujang Ganong nggih menika. Nek ning gone ketoprak ya tukang koprol, nek ning kene Bujang Ganong. Monggo para kadang yuk siaga ing gati yuk. Bujang Ganong yo saya dados. Enggih sepisan malih kanca dumateng para rawuh, dumateng para marsya sedaya, mbok bilih badhe ngersake utawa animbali saking paguyuban menika, nun inggih saking keluarga besar nggih menika singa manunggal rasa budaya ingkang dipun pangarseni nggih menika dening Bapak Didik Baskoro. Tak tambahi ben Baskoro iki ben apik. Didik ke ya apik, ning kurang apik nek ora dikeki Baskoro. Dadi Didik Baskoro iki tambah apik. Bisa dalam acara walimatul urus, walimatul hitan, tasakuran ulang tahun yo iso, mung murah meriah, komplit saorjene yo iso, saksone yo komplit iso. Mbok bilih badhe ngersake saged langsung menghubungi Bapak Didik Baskoro juga bisa, Bapak Hadi Supriyanto nggih saged. Bisa pokoknya murah meriah 500.000 ya dik ya 500.000 bolak balik entuk murah meriah ya penyanyine yono jaranane ya Wayu Ayu oke yo monggo yo dipun paringi Bujang Ganong. Kiprahipun Prabu Bujang Ganong ingkang dipun pangarsani nggih menika Malpin Subastian Slamet Raharjo Sakru. Oh, ah, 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 oh, ah
ora sah ditoto ora arek tiba. Yo. Ganti si jine, cacae oke, ono telung puluh pitu, sing telung puluh papat ijek dong kedos, tandur borekan, ya. Yo joget. Apa nek kae abrakan apa kuwi lho ayo mandrek sanggup pentol porae. Yo, iki digawa iki. Ngomong rasa bisu. Pentole digawa sik. Eh. Peki bagian ganong kok. Kancane kan wis do njuget. Juget sapa aku tok ngene kok. Lah kae. Durung. Oh, durung. Kowe iki lapor metu. Kancane dhisik. Kowe iki metu keri. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lapone ya Allah iki. Ding ding. Oh, apa kuwi? Di. Oh. Di. Ing kae lho rasa. Eh. Hah? Teh tu. Oh. Ayo. Susu Z. Hah? Kowe. Aku tak ngerosok ya. Kok sik lu. Iki lho. Sopo mu kowe? Dikulih. Lah gone sapa kuwi? Nang sandale pake ngene. Gone sapa kuwi? Hei, jangkrik sandalku tok. Ada bocah pekok ya ngene. Ayo, usrek. Thank you.
Jajane lapo rek menco-menco kodhok iki lho. Vitamin. Halo Pak, vitamin ya Pak ya. Apa kamu oke? Bolehmu akeh menon kene. Ora, wong aku sing dimaksud yo reti kok. Iki karo iki aku reti sing dimaksud apa aku juga tahu kok. Joget. Kok ungkung-ungkung kok kodhok lho. Kuwe. Doan ijo. Vitamin ijo ya. Ijo. Ya ijo. Ijo. Yo, burik ora ke? Bolong sithik. Bolong sithik. Hah? Joget neh. Oh, joget neh. Ayo Mas, joget neh. Kuwi.
rasa gue topeng remeli. Keter, keter. Hop, hop, hop. Wes, wes, rasa joget-jogetan. Kowe nek joget ngisin-ngisini. Aku ngerti, kowe mesti jalan saweran Mbak Eping kae to. Kamu kok tahu? Halah. Eh, awak dhewe ditimbali kene. Bocahmu lho, hei, bocahmu lho, lho, bocahmu. Hei. Hei. Kamplungi Pak Ane penak kok. Dikamplungi Pak Ane. Heeh. Kamu sapa jenenge? Eh, anak sing digawe. Oh, ane jenenge Seblak. Seblak dasmu ngono. Oh, Seblak. Sik sik sik. Sapa sapa sapa? Jenengmu sapa? Atala. Masa jeneng adalah lho. Jeneng adalah. Sapa? Matalu. Hei. Eh, kek kok nak dipotong karo sing duwe omah. Tak kodi aja, tak kodi. Tak kodi aja. Lho, lek lu ilang wong. Bapake iki CS-ku. CS-mu? Heeh. Biyen lho, saka pura dadi mrene. Mosok? Heeh. Mas, engko mangkat yo, nek ora ono kowe ora tak tanggap lho ngono. Jarene, heh? Golek rosok. Kalau, weh gue ngerti uangnya toh. Tak doi kalau. Di. Halo bro. Wapa kuih bokoh sak ember. Gawah ya wah. Goyang dong. Hei, kayak pacarmu lah ya. Pacar. Hei, goyangin dulu. Endak du, endak du, endak du, endak du. Hei, Rene. Bro, woi. Dah gentung, gentung. Ah, dang. Dah, ya. Ya Allah. Masa dia ngoni-ngoni gajah ya? Hah? Astagfirullah! Hah? Allah! Lah! Abel gak tak singkatan ini. Eh, tak doi bapak e. Ndi? Gue turut dong ngerti tau. Ndi? Ndi? Kalau? Ndi? Oh, lah ya. Ndi? Lah kok, gue tak tani. Ndi bapak e. Gue turut ngerti tau. Ndi? Eh. Seng di, orang yang betul tani kabeh. Lah jenengnya udah ngerti kok. Ya, jenenge CS-mu. Jenenge bapaknya sapa? Hah? Eh, oh jenenge Pak Hadi. Monggo Pak Hadi ngaceng. Eh. Loh. Eh, lah iya. Weke dibuacok penak lho. Lah aku ngomong piye? Pak Hadi ngaceng lho. Lah iya. Kuwe sing ngomong nok. Hah? Aku gak ngomong ngono kok. Lah mrene piye mau? Monggo Pak Hadi ngaceng. Eh. Saru. Kok saru? Lah jak Beni. Lah, monggo Pak Hadi ngaceng. Aduh. Ngacung. Lah, lah yo ngacung. Lah. Ditawang iki bapak iki. Nduk, ndi mau? Lah yo. Sik. Eh, Pak Di. Ngacung. Pak. Ngacung. Ngacung. Eh, saiki uluk salam sik. Uluk salam. Uluk salam. Ora isa aku. Tak omongi. Kowe ditimbali adoh-adoh teko kene to. Iki sing nanggap iki MC. Kowe iso nyarno apa ora? Loh. Mereka iso ono lho. Ngising sing. Eta iso. Hei. Kowe iki ngising-ngising nek aku tok. Lah yo. Ya. Tak ajari. Aja mbok sentak. Jangan nonton ning ngarep dhewe. Lah yo. Eh kowe iki lapo turunan iki lapo? Eh eh eh, kowe nek kepoyo. Dia raimu kok. Hei, ngerti anakku ragu yu dewe kok. Ngerti anakmu. Lah kowe nggo masker dewe ning arep dewe. Halo. Hah? Siarno. Kok malah meringis? Sing apa ya? Assalamualaikum. Yo! Kaget kaget yo. Kepiye to? Lho, padha kacane mau lho diomongke. Oh, diajar ya, dhisik. Eh, tengah kene, tengah kene. Eh. Mari kita tampilkan inilah bajingan. Eh.
Lu gue artis yo pekete-pekete ngene kok. Yo artis. Aku saka Buri ya. Saka Buri. Salam. Contoh nih. Kosek. Artisnya lak panas. Yo, tarik napas dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hei, ini jane lapo ubyek arep dhewe. Wae iki kepuyuh piye rek? Hei, wae iki kepuyuh. Eh, si Dede diam sini ora? Lah ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hei, keblabasan. Eh, iki gak iso MC, kowe wae sing MC. Ambune piye, Pin? Piye? Pin. Ambune piye? Ambune piye? Jan. Apa? Ambune. Ambune. Peceren. Siarno se artisem lho. Hah? Artisem. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, iki do keliran kita niki. Do ngeleh. Ngosek. Durut disiarke barang. Oh. Mundur sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang kompak. Beli ini neh. Yo gone nyisan iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suaraku nek piro jane? Hah? Suaraku nek piro jane? Wis borong. Hah? Wis borong. Oke. Ya wis ngono tok. Kok sik? Jenenge artis ki dipacaki. Dipacaki. Rene sik. Rene maju sik. Artise pacaki sik. Kowe. Oh aku. Lah, kowe lu guwa. Rono. Wis kono ngadep rono. Dah. Oke, pada kok begengge. Alah kesuwen. Lah. Yo artis ki ngene iki. Dipacaki artis ki kudune sing ganteng. Merem sing rapet. Iya. Nah iku ora usah diambung anakmu engko. Diambung anakmu engko. Oh ah. Golek anem mas sing enak. Mbak sing ping ngambung kowe ya mukok-mukok. Seperti Mas sepoti gedang tok Mas. Tong. Tak tung ting tung tang. Ya Allah Gusti, rene medeni wong. Ganteng ya. Ganteng. Di mau bucah siji. MC ni kue. Aku. Hei. Hei nyok. Kue kan artis. Tak siarno. Kok bertak siarno kue metu salto. Iki artisnya dicopoti si ah. Artis ini dicopoti si. Iya apa iki? Thank you.
Eh, kowe bar mangan apa? Ya akrek. Galongan nak ado-ado. Skodi. Eh, pemain di? Pemain di? Eh. Gunung Putra Dias ngono. Ado. Tambahi lho, Pak, yo. Tambahi lapo. Ayo, Eh, mosok siden matane awas ya. Tenan. Siden matane awas. Awas menang ngerti ijo-ijo. Joget sih. Apa tak ndang ngerti sih? Sik. Tak gawe kaca. Eh, kaca. Di kacane di. Eh. Rene. Budi ora. Eh, Dul. Eh, tek. Hei. Eh, sik. Eh, met selamat. Rupamu lho ora kaya wong ngubri bocah cilik-cilik. Oh, sik to. Piye? Napa? Eh! Eh! Eh, kok nek anake sing duwe omah sawanen golek kowe ning ndi? Lehmu macake kegantengan kowe iki. Gantengan iki, tak dadi raimu nek pengen ngerti. Iya. Oh, itu dhewe. Ya Allah. Mas, eh, nek iki ora ganteng. Napa? Pen ngerti. Nah. Wajan gosong e lho. Wajan gosong. Lho iki sing macaki kae kok. Takon ngajari Mas e lho. Mas Rama sing saka Rembang, ndi wonge? Mas Rama, maju Mas. Ayo. Musik. Warai salto. Contoni. Mat. Anakmu jane lara piye? Ora. Rek nggo maskeran iki lho. Iso ta ora? Iso ngono lho. Iso ngono lho. Urung ngerti. Baleni Mas. We'll be right back.
Hei! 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 Dikwampleng pakane kowe. Ora lihat dilete iki. Lho. Sapa sing ngompol? Sapa? Ngompol. Lah, rek. Ih, ngompol. Padha kuwi mah lho. Salto padha kuwi mau. Ya jal. Rasa semangatan sepak muluk ya tok. Ket mau. Lah ayo, dajane iki lapo lho. Bojoke Pak Salto. Ora kok. Ra jumbut karo sepak iki tok. Salto. Musik. Hidup orang. Omongi, kue dadi karo mbake kuwi anak-anak botol kecap. Lha rupamu lho. Medeni wong. Ayo. Sawaneng. Alah. Alah. Eh, kaelo anake wedi kae lho. Oh, anake wedi kae lho. Anake wedi kae lho. Kamu jawab. Padi. Apa? Golek barongan. Nggo barong dadi. Dadi. Oke, dadi. Ya barongan. Thank you.
Tini jajal dadi gitu nih. Dadi wih dadi. Dadi gitu nih. Tini jajal. Aku jalo. Kualek gitu. Dase gitu gini. Masa domen sepake ketok. Oh itu dadi re. Eh. Hei, sik, sik. Sik, bah, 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 bah. Oh, jadi buka toh, bos. Ayo. Namanya sinten, bah. Ruh, gereng. Namanya sinten, bah. Kita kono gereng lho. Kuwi wong dadine kudu ngising. Ngising. Namanya sinten, bah. Namanya sinten mbak? Narto. Eh, mosok jenengnya dembennya Narto? Jenengmu selamat tuh Narto. Rene jalo opo. Sampean saking Budi mbak? Kono Gunung Botak. Gunung Botak deh. Saking Budi mbak? Gunung Botak. Gunung Botak, asli mbak? Aku jalo mangan. Mangan? Mangan apa mbak? Go goreng. Apa? Dume dalus go goreng ya ono. Hei. Hei. Anake melu-melu. Eh jeri dadi. Ma. Jaluke apa? Mentahan. Mentahan apa? Biru-biru. Biru-biru. Biru-biru ya apa? Eh. Eh. Demit apa iso ngitung? Enggak mangane ya, Mbah. Emoh. Nek jaluk om apa? Go goreng pokoke, Men. Go goreng. Heeh. Jonyos go goreng. Heeh. Aja ngono, Mas. Sing apik diturokke. Saya tak golek bantalan. Saya tak golek bantalan sik. Hei, Mbah. Setane iki direnake, Mbah. Wong setan pekok. Rene. Wis gak sadar dadi-dadinan. Lah apa? Hah? Wong apa iki? Dadi. Turu. Turu. Lah. Wis padang, Rung. Urung. Sing apik turune ngene, sirahe ngene. Lah, sik, aku lekke oh, sana! Hei! Lemu dulang mau piye, Dimo? Ora! Analon! Iya! Sik! Sing ape, Mbah? Ojo ngono ah! Pakde, kita nanggapne ya. Iya, iya! Ngene lho ngene. Dah, kok bayi no lho. Sing kok bayi no, dah. Alah. Eh, jane bayaran pira kuwi? Tak lapi. Jane 200. Neh. Turu. Wis rasa dadi-dadi. Ora iso jane mung ndol madang. Oh. Eh, kosek, kosek, kosek. Mosok demit to nangis ya apa? Amit-amit jebeng bayi ya Allah. Ya tau ini ki. Gak mati ini ki, ya lah jadi gak so. Turu bah, ya jadi gak so. Turu bah, ya, bisa kas bah, bisa kas. Eh, kayak dulanan sini pasar malam nih diuntali pak kronik. Mapok. Eh, awek dewe wes dulanan. Lihat terus piye. Tak gak tahu aku. Gak tahu. Eh.
Kowe apel apa? Gong tau sekolah ta? Gong tau. Gong tau. Urung tau. Tak siapke. Oke. Sop, krak! Hei, ada pemrono. Hei, ada pemrono. Wes. Sop, krak! Lu jangan macem-macem. Kayak bas mumbian, kok naik tak? Mas Bambang, lu jangan macem-macem. Hei, mana tau karo komandan. Kono lu? Raine medeni wong. Bang. Lah ayo bosmu. Ayo. Sop gerak. Eh, meneng nak kon gak usah ngomong. Oke. Manut komandan. Heeh. Sop gerak. Wis siap. Kelpet. Apa kuwi? Gak ngerti. Ora. Maksudnya sikile rapet goblok. Sikile aja jeber kabeh. Iya, Mbak ya. Wis. Nah. Kentang kiri. Gerak. Ngene lho Matil ngono. Ya mau kowe munine piye? Kencang kiri kanan. Ya aku mau parakku kiri apa kanan? Kiri. Sing salah sapa? Aku. Lah iya. Oh, pindah-pindah. Oh. Jom, gerak. Kencang kanan. Gerak. Aja botonyo. Lah jane kencang kanan. Nah. Tengah-tengah. Kowe iso apa ora? Bukar apa piye? Oh aku mbok ajari. Piye? Eh ayo. Des bedes. Aku ngetirane kudu guyur. Sumpah. Rupane ora kaya Bambange. Neng kaya Budi. Kok pite ya lho. Siap. Gerak. Kelengen jukit. Hah? Ya apa? Woblok. Sikil tengen maju sedikit. Sikil won tuti. Eh, sikil ki won tuti. Eh, ki juga kenapa? Iso ta ora? Kel apa mau? Wonton tuti. Kondong tuti. Eh, tak kowe wong loro tak omongi. Iki permainane singo manunggal rasa kan aja akeh. Ayo awake dhewe nutuke lakon. Oke. Sing kancane ben padha mergawe ben ora awake dhewe tok. Lah ayo. Joget. Joget. Ya wis ah. Lho eh. Joget to lho. Sing penting dikebuk wetenge sing meteng nom. Amit-amit jabang bayi ben ora niru. Enek niru kuwi ya rekoso. Iya. Sampun katuran nggih menika bujang gandong saking keluarga besar nggih menika singa manunggal rasa budaya. Kelajengaken nggih menika reok.
Ponorogo. Ing mangke sabibaripun Riau Ponorogo wonten atraksi Jarandor. Monggo yuk, para kadang yuk. Yuk adiknya yang ulang tahun nanti bisa naik Riau Ponorogo. Siapapun nanti bisa naik Riau Ponorogo. Ora kudu cah cilik, wong tua ya iso. Kuat.